Iya. MacGyver kondang. Kondang. Kuwi asline teter karo rambu. MacGyver wi. Wi asline wong ndi tenan? Asli wong Amerika Serikat. MacGyver kuwi. Mak rambu kuwi asli wong Arab Saudi. Lah kok iso? Saged apa kebesaran Allah Subhanahu. Tapi dia tahu mlebu Islam. Enggak asli pribadine Islam. Pamunten lho. Gak sing Shaolin Soccer ki nang ndiran ya? Shaolin Soccer ki lho. Shaolin Soccer jek murite Wisnu. Jackie Chan bereng kele ya. Paling dhuwur master. Master. Tegak master gak wani. Oh, gawe tombange kepala Buddha gak wani. Jackie Chan ki nang ndi ya? Jackie Chan. Jackie Chan buah nondi. MacGyver bereng ke? Iya. MacGyver kondang. Kondang. Monggo nek anu, Batik Madrim ora iso ngatasi kono. Batik Madrim ora ana apa-apaan. Batik Madrim dik mengko gua kok. Mengko gua. Kuwi tapi menangan ora? Mangkel Kusuma kondang kalongka. Batik Madrim dik ecek-ecek. Ecek-ecek. Wis jere sing tau gelut wis sapa rene? Pandowo ta. Pandowo ya. Pandowo bongkar kok Gunung Kidul gelut mbek aku. Teng ndi? Nang omah to. Nek awakku mekan. Wah. Heran. Wis jere tau dadi teletabis tenane ran. Teletabis. Mboten aku mlebet televisi aran disembah wong. Asli dadi teletabis nek njero TV ta. Mboten nang ngene Bojonegoro mboten. Film Amerika Serikat. Film kartun kabeh wis tau ya. Kula ndak kertas. Kula mung diparingi Wahyu Winulya Doraemon. Doraemon to. Terus kowe genteni Jet Li ke. Wis jere tau gelut Jet Li bareng. Asline jenenge Ngasirano kuwi. Sing numbang Wisnu kepala Buddha enten. Filme master kondang. Sang cekek ngene kain hitam kok. Glinding kok. Lah kok sampe sepaneng ngene kok. Kowe